Pepanggihan malih madang Selorang 100 gangsal FM Selo Pamioro Radio Antar Masyarakat. Nggih, penanggihan wonten ing dalu punika aturaken sugeng rawuh Bapak Priyono, Bapak Danang Kumorojati selaku kasih pelayanan wonten ing Desa Selo Pamioro, dan kula pribadi Dani Suratno saking pendamping Desa Budaya kalian Mbak Desi Prastiwi. Nggih, matur nuwun para priyarsa yen sewu jan iki pandemen wonten ing virus COVID-19 menika jan ndadosaken ingkang suwan napa nggih prihatos wonten ing kawontenan wonten ing dinten menika, ugi dumugi wonten ing sakmenika ugi ngen sewu menika COVID-19 membuat semua kegiatan, semua aktivitas khususipun wonten ing maneka pekerjaan, maneka kegiatan khususipun wonten ing dalu punika ingkang pun aturaken inggih menika napa nggih keberadaan COVID-19 kalian kabudayan wonten ing khususipun wonten ing Ngalijokato Adingan. Nggih, kok bilih nun sewu Pak Priyono lan Pak Danang menika mbok bilih pamirsa pengen mangertos rumiyin menapa menika Desa Budaya. Mbok bilih saking Pak Priyono selaku saking narasumber wonten ing dalu punika saking Desa nun sewu saking Dinas Kebudayaan Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Monggo dalipun Pak Pri. Nggih, matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Danang menika minangka kasih pelayanan saking Desa Selo Pamioro, lan ugi dumateng panjenenganipun Mas Dani Dalasan Mbak Desi minangka pendamping Desa Budaya. Sadèrèngipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera untuk kita semua, dan tidak lupa salam budaya Lestari budaya. Nggih, wonten ing dalem menika estu tansah ngaturaken agunging panuwun lan bobiling kang sepisan semoga lan pansami tansah nglakon puji-puji wonten ngarsanipun Allah ingkang sampun kepareng paring kanikmatan dumateng kula lan pansami sehingga wonten ing dalem menika saged silaturahim lan sekaligus wonten ing radio Selorang wonten ing frekuensi 100 gangsal FM minangka radio antar masyarakat wonten ing Desa Budaya Selo Pamioro. Nggih, matur estu ugi ngaturaken agunging panuwun kula minangka tim monitoring saking Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta estu ngaturaken agunging panuwun awit wekdal pun paringaken dumateng kula. Nggih, wonten sapumiting anggenipun wau wonten pambuka Desa Budaya menika menapa ingkang mbok bilih menika ugi masyarakat ugi nggih dereng kok sampursa. Nggih, dados Desa Budaya menika inggih menika desa ingkang mengaktualisasikan, gitu, mengembangkan dan melestarikan budaya yang ada di desa tersebut, yaitu di mana kalau kita melakukan seperti Pergub nomor 36 tahun 2014 tentu ada 5 item menika ladanan nggih ingkang sepincan adat dan tradisi, ingkang angka kalih nggih menika kesenian dan permainan tradisional, ingkang angka 3 nggih menika bahasa, sastra dan aksara, ingkang angka sekawan nggih menika berkaitan kagem kuliner, kerajinan
lan pengobatan tradisional ingkang angka gangsal inggih menika babagan warisan budaya, arsitek lan cagar budaya. Menika ingkang wigatos anggenipun desa budaya menjadikan parameter desa budaya wonten ing Selo Pamyoro lan ugi wonten daerah istimewa Yogyakarta. Mekaten Pak Danang dan Pak Dani sehingga warga ugi pandemen utawi ingkang midhangetaken pun ngertos dadi desa budaya itu kaya ngene. Mekaten. Nggih Pak Pri, matur nuwun. Menika wau nyun sewu wonten 5 item nggih, ada tradisi, permainan tradisional, bahasa sastra dan aksara, kuliner dan warisan budaya. Dan di tempat kita Selo Pamyoro alhamdulillah sudah ada semua ini Pak Danang ya. Oke, alhamdulillah. Jadi ada tradisi terus yang wonten ingkang paling menonjol niku ten Sunggo, Gua Cermin niku saben-saben tahun merti dusun. Lajeng dusun-dusun ingkang sanesipun ugi nglestariaken merti dusun. Lan ugi adat istiadat sanes-sanesipun saking lahir ngantos sampun cedhak nggih sampun tilar donya. Menika tesih wonten warga ingkang dusun ingkang tesih nglestariaken tasih nguri-nguri menika nggih alhamdulillah. Nggih lajeng kalian misalipun permainan anak punika ten lokalisir misalipun ten Cilo, misalipun ten Gua Cermi gitu. Niku ten lokalisir saat-saat tertentu punika tesih wonten permainan. Nggih. Terus lajengipun dipunika bahasa sastra punika saben-saben dusun Selo Pamyoro punika gadah cerita-cerita rakyat saben-saben dusun. Niki alhamdulillah niki Bapak Ketua Budaya kita Pak Romoninto nika nggih sampun nyerat cerita-cerita saben dusun punika kabentuk naminipun enten cerita-cerita. Lajeng ugi nggih kuliner punika ten Selo Pamyoro kados ingkang khas napa Pak? Sing khas punika nggih liwat Paderkali. Nek saka Menggono niku cocok nih. Nggih, lajeng Gethuk Alot. Nah niku ten Kali Dadap. Ketot. Gethuk Alot menika nggih Pak. Nggih, Gethuk Alot punika rasanipun gurih kayak gitu. Punika tesih ten Kali Dadap setunggal tesih nglestariaken tesih ndamel. Lajeng warisan budaya rumah anu nggih, rumah budaya, rumah Joglo adat yang ada di sini saya wonten nggih. Nggih, situs-situs budaya ten Kali Dadap wonten. Lajeng sendang-sendang tesih wonten, kemudian pendopo-pendopo tesih wonten sing tetap dipertahankan nggih. Lajeng wonten ugi seniman ingkang saged damel membangun pendopo ugi saking Selo Pamyoro ugi pahatan-pahatan, ukiran-ukiran nggih wonten. Bahkan enten sing beberapa sing sampun ekspor, kualitas ekspor. Nggih. Nah, lajeng kula nerasaken Pak, nggih enten piterakenan iki saking warga. Kula iki punika enten dusun Jetis, Gedung Jati, Nogosari lan mungkin nggih Sunggo punika tahun punika nek mboten enten corona punika kan pun damel rencana badhe merti dusun. Nah punika saking pripun nggih saking Dinas Kebudayaan Provinsi punika enten irah-irah aneh mboten Pak. Nek saking desa insyaallah siap kayak gitu. Kemudian saking provinsi punika ada kira-kira ada petunjuk kebijakan dari provinsi pripun nggih Pak Priyo? Monggo Pak. Nggih matur nuwun teman-teman Pak Danang ingkang sampun menika sula salira saking warga. Bilih mbok bilih badhe ngawontenaken ingkang menika ada tradisi ingkang pun tiap tahunipun nggih Pak nggih pun selenggarakan. Tentu kemawon wonten ing Covid menika wonten kebijakan
Namung kebijakan-kebijakan ingkang kala wingi menika kula nggih nembe diskusi kalian Ibu Kasih Ada Tradisi. Bilih anggenipun badhe ngawontenaken merti dusun menika angsal kemawon. Namung menika kedah ngagem protokol. Oh, protokol kesehatan. Protokol kesehatan. Boten angsal terus mengumpulkan massa yang begitu banyak. Oh, nggih. Dados nuwun sewu wonten dusun ugi desa budaya wonten Bantul menika nggih ngawontenaken merti dusun. Namung menika kagem setunggal RT watenan. Wonten per RT atau per dukun. Namung menika kagem setunggal malih dengan adanya apa itu namanya SOP kesehatan. Satu dengan tentu saja jaga jarak. Kemudian yang kedua memakai masker. Nah ini yang perlu sekali. Kemudian juga ada yang namanya persiapan cuci tangan. Batasan utawi hand sanitizer. Ini kedah wonten. Lan menika mbok bilih sak menika jamanipun daring. Menika mengke ugi saged pun lebetaken wonten ing online. YouTube nggih Pak. Nggih, nah menika ugi kagem memasyarakatkan utawi ugi mempromosikan desa budaya ing Selo Pamiyoro utawi bilih wonten Covid menika kegiatan nggih tetep wonten namung tetep menjaga kesehatan protokol seperti ingkang kawula aturaken menika. Oh, jadi aturan nggih Pak Pri. Penjelasanipun berarti kagem sedaya warga wonten ing wewengkon Jetis, Gedung Jati lan Nogosari lan ugi Srungga monggo tetap dirembak anggenipun badhe damel napa nggih? Nggih, merti dusun ingkang sampun dipun rencanakaken nanging tetep ngagem protokol kesehatan ingkang sampun dipun ngendikaken Pak Pri kono. Nggih, dados tambahan Mas. Dados menika memang nek masyarakat desa menika kadang-kala kental kalian ada tradisi. Gitu. Lah mila menika pun selenggarakan dengan catatan kesederhanaan yang saya sampaikan tadi, mungkin dengan apa menika kenduri doa bersama dan lain sebagainya. Dipun perwakilkan seperti itu maksud kita seperti itu sehingga nanti dengan desa utawi dengan para pendamping monggo nanti ugi saged memberikan arahan. Nah, makaten kula tak langsung menajam niki Pak. Nggih. Nah, niki kira desa-desa mungkin atas mengke pemerintah pusat mereka enten perubahan Pak anggaran. Atosipun saking provinsi pripun Pak ngapunten niki Pak. Nah, niku sing ditengok-tengok. Niku dan dados penggalian mungkin. Nah, tapi alhamdulillahipun kalau ingin menika kula nembe mawon nggih niku diskusi kali Ibu Kasih. Ada tradisi. Nek mboten ngoten niku nggih nuwun sewu mbok bilih wonten dalu menika nggih kula namung mendel mawon mboten saged menjawab menapa ingkang dados pitakenipun warga menika lumantar saking Bapak Dalang. Nggih nuwun sewu kepareng matur bilih wonten ing pandemi Covid-19 menika memang sedanten kegiatan ingkang pun program pun rencanakaken wonten ing Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta menika nuwun sewu dengan berat hati menika ditiadakan seperti dengan merti dusun, kemudian ada kesenian-kesenian yang lain karena di Dinas Kebudayaan Provinsi insya Allah nanti akan mengusahakan 2 kegiatan yang merupakan agenda tiap tahun dan harus dilaksanakan, yaitu yang pertama berkaitan dengan gelar potensi budaya. Yang tiap tahun mesti ada. Kagem desa budaya. Dan ini karena ini merupakan nanti hasil karya dari pendampingan tersebut. Lantas ingkang lajengipun nomor kali berkaitan insya Allah niki diusahake kagem Selasa Wage. Nah, ini 2 agenda provinsi berkaitan kagem kegiatan bandara Merti Dusun nuwun sewu mbok bilih tahun menika
pun Dundur ya, Pak? nah mbok bilih dundur kali perencanaan ingkang mbok bilih nanti wonten perubahan-perubahan ingkang bakal menika. Wah menika nyun sewu. Pendamping ya ronda ratek gagah. Langsung sewanteng dusun-dusun iki ra di ajre. Nggih, mbok bilih mboten dados menapa nika kawontenan. Menika alam mboten istilahnya pun damel-damel. Nah, mbok bilih menawi Dinas Kebudayaan saking provinsi sedang ngawontenaken atau kebijakan yang sudah dikeluarkan, mbok bilih harus untuk tahun ini ditiadakan ya. Saya kira mohon untuk seluruh warga khususnya wonten ing Selo Pamiara kedah saged nampi kawontenan menika lan mbok bilih ampun dados ical anggenipun semangat agem ngeluri kebudayaan wonten ing Desa Selo Pamiara. Dipun tenggo nggih Pak. Nggih, mbok bilih niki tesihipun tenggo tanya jawab saking sedulur sedaya wonten ing 085 79 06 09 123. Nggih kula bali 085 79 06 123. Mbak Bilih, Mbak Desi wonten napa? Punika wonten Pertanyaan? wonten ingkang badhe. Oh, saking anu, nggih. Sedap. Nggih Pak, badhe. Ora, Nduk. Iya, iya. Kok teten sih? Langsung keras ya. Nggih, tasih wonten setunggal 0 gangsal FM Selorang wonten ing dalu punika. Mbok bilih kita lajengaken interaktif saking sedulur wonten ing Selo Pamiara. Mbok bilih wonten Nggih, sekedap punika wonten. nggih, mbok bilih sinambi wonten Oh, ini. dalu punika. Nggih. Oh nggih, sampun lebet dan sewu monggo. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalian Bapak sinten, Pak? Bapak. Bapak Puji nggih. Oh, Bapak Puji saking Silo setunggal nggih, Pak nggih. Ini Nggih. sudah Mas Jalan, Mas Dani, Mas Doyo, Nggih. Bapak sakit. Nggih, Bapak sing dalu. Kalau Pak Biaro dan Sampun yang dan desa budaya. Dan sewu, anu Pak Muji, tadi nebih saking radio Pak Muji. Oh, untuk ini. Oh nggih, aja. Radio ini Kang Sadirian, Pak. Nggih, monggo Pak, monggo dilanjut. Deremen pilih desa Sampamioro kagungan radio Selorang ingkang dados sarana kuwatipun lan pengembangan kaya ing Sampamioro. Iki kula wonten usulan Kak. Nggih. Pilih lari-lari SD Stilo Mereka anggenipun gladi karawitan sampun boten pun lakukan malih kepara malah sering pikantuk kejuaraan. Nah, panyuwun kula rekaman-rekaman itu sampun kathah ibu pun simpen wonten ing sanggar ekspor. Buat menawa saged pun siaraken wonten ing radio Selorang
supados apa ini sampun pangertosi pilih saking lari ngantos tiyang sepuh menika boten tidak akhiripun sami nguluri budaya. Nggih. Matur Pak, matur nuwun. Oh, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, nggih, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih, Mbok pilih menika mungkin Pak Danang saged Nggih. jawab saking kita kenan saking Bapak Muji nggih. Uji biasa Ujian. menika kalau res Bapak guru niki, Bapak guru SD Silo. Oh, Bapak guru nggih. Oke. Terus nggih Pak matur nuwun Pak Mujiana. Menika mangke dados pripun segmen tertentu mungkin nanti di radio Selo Oram. Ananging menika tesih ngusahakaken niki sedaya peralatan ingkang kedah dipun siapaken mangke saged di pasusun sareng-sareng pripun amresanipun marganipun boten namung SD Silo mangke beberapa SD punika wonten nggadahi kerawitan mbok menawi mangke pertama memang saged muter rekaman ingkang kaping kalihipun mungkin nggih saged live siaran langsung ten SD. Kalau ada punika ten making kita sami studio punika nggih wonten alat-alat kerawitan ingkang saged dipun cobi kalian adik-adik siswa ini alhamdulillah ning SD Silo sampun angsal nomor dan kabupaten dan tapi pun asring tumpah-tumpah nih alhamdulillah saged mewakili dusun, mewakili sekolah, mewakili desa, mewakili kecamatan, mewakili kabupaten ini alhamdulillah. Matur nuwun Pak Mujiana Apit napa interaksi pun nggih. Mas dari tadi. Nggih, matur nuwun Bapak Danang awit informasi dan tanggapan saking Bapak Mujiana. Mbok pilih kula pitados bilih khususipun SD Silo lan SD Nyun Sewu ingkang lapangan ageng menika pundi? Latihan baru. Yang minggah. Jadi mungkin wonten wit ringin nggih minggah melih. Sungguh. Sanes. Nah, kali dadap nang. Nah, menika nggih ugi kalau wingi kolaborasi kalian SD Silo menika wonten ajang wonten ing kabupaten saged dados tunggal estu sae. Jadi monggo mungkin pun sengkuyung malih mbok pilih saking desa budaya, saking pemerintah desa saged nyengkuyung sak bibaripun wonten ing pandemi COVID-19 wonten ing taun menika. Muga-muga mengki Covid ini wulan menika nggih ndang bablas ngoten lho. Nah, kula nggih jutek ya teng desa budaya yo ajeng ngawen-awen kegiatan menapa mboten angsal nglempakaken sedulur-sedulur sedaya nggih kangen karawitan, kangen tari, kangen ketoprak menika jan jipek ya. Nggih, matur nuwun. Monggo Pak Desi wonten pertanyaan ugi kagem kekalih narasumber wonten ing dalu punika. Nggih, sugeng dalu. Niki mungkin langsung aja di pertanyaan mawon ya niki Bapak-bapak. Jadi seberapa besar efek virus COVID-19 ini terhadap perkembangan budaya di beberapa desa budaya di DIY serta secara umumnya dan khususnya di desa budaya Selo Pamioro ini pada khususnya seperti apa? Monggo Untuk Pak Pri dan Pak Danang semonggo. Ya, secara dini dulu. Nggih, matur nuwun dumateng Mbak Desi, pendamping ingkang ulet gitu. Pokoke rampil lan sakniki komplit pokoke. Kami Mas Dani Sampai Mawon. nggih Pak nari ya. Wes jan pokoke niku. Nggih, matur nuwun awit pitakenipun bilih terus seberapa efek
saking Covid berkaitan Covid-19 kalian desa budaya lan ugi wonten istilahipun secara umum wonten ing mboten namung desa budaya, mboten namung ing Bantul menika seluruh dunia, hampir seluruh. Memang akan kita bicara dengan efek, tentu efeknya sangat luar biasa. Tidak hanya budaya saja, kita Pak Danang ini ada yang namanya ekonomi, kemudian ada pariwisata yang semuanya itu luar biasa bisa berhenti dengan adanya Covid-19 ini, bahkan bisa dikatakan lumpuh nih Mas Dani. Nah, karena apa? Karena ini salah satu penyakit yang memang tidak diketahui. Ada sekarang itu yang namanya OTG, orang tanpa gejala. Ya ini kadang-kala kita itu kelihatan seperti ini, kita kelihatannya sehat, tapi kita kan tidak tahu. Nah, efek dari Covid-19 ini dengan kaitan desa-desa budaya ini juga sangat terasa sekali, karena apa tadi yang sudah disampaikan Mas Dani secara tidak langsung itu berefek dengan kangene arep ketemu ketoprakan ya ora iso, arep nglumpukke sedulur ora iso, arep klonengan ya ora iso, lah piye terusan. Nah, inilah yang nanti tentu saja menjadi pemikiran kita bersama. Yang jelas pada umumnya ini dengan Covid ini kita sangat waspada dan hati-hati. Nah, khusus desa-desa budaya, mari kita itu bisanya hanya untuk menjaga jarak, tetap menjaga segalanya dan waspadaan pada Covid-19 ini. Dan khususnya untuk desa budaya sekali lagi ya istilahnya ngempet kita pun 3 bulan menikah ya Mas. Nah, jelas karena ini sangat rawannya itu di bulan Maret, April dan Mei yang kemarin sangat booming, bahkan manusia kadang-kadang orang wani metu. Nah, dengan sedemikian ini kita jangan berbangga dan bersenang hati, karena bisa jadi kalau kita tidak ada kewaspadaan berkaitan dengan Covid-19 ini, bisa jadi nanti bisa yang kedua kalinya. Nah, ini harapan kita jangan. Mari kita sengguyung apa yang juga diinstruksikan oleh Bapak Gubernur, ini juga kita sengguyung. Artinya apa? Tetap kita jaga jarak, kita membuat protokoler dengan adanya pakai masker seperti kita ini. Walaupun siaran radio tetap pakai masker juga, walaupun saya ngomong ya terus sendet-sendet karena kena apa nih masker ya. Nah, ada cuci tangan dan lain sebagainya. Mungkin Mas Danang badhe nambahi monggo. Nggih, punika dan singipun interaksi saking Bu Kesra Imogiri kalian Pak Kesra Seloharjo dengan matur nuwun, Bu Tri kalian Pak Darminto Seloharjo. Niki alhamdulillah silahkan Darminto tadi. Sugeng dalu mau. Sugeng dalu mau aja. Ora kepenak Mas Dani. Niki nyuwun pertanyaan ini sami kados kula mau Pak. Terus kalau ambali malih pelaksanaan budaya sapunika kan menawi melihat saking Kapuk Perbu punika masa darurat punika ngantos 30 Juni. Jadi lajeng dari wisata juga dereng enten sing dibuka kecuali sing tertentu Prambanan Borobudur nggih. Nah, pripun kagem budayaan. Nah, punika kan mau sampun dipun jawab saged ananging ngangge protokol kesehatan. Punika mau ngagem masker, ngagem jaga jarak, yang dikurangi nggih cuci tangan, dikurangi anggenipun ngundang boten sedanten warga yang dipun wakelaken mawon, kemudian nyediakan tempat kagem cuci tangan saged padasan. Dan ini malah kagem nguri-nguri malih menika padasan menika. Kagem uri-uri peninggalanipun nenek moyang kita di punika padasan, punika ngomong ilmu ingkang lebet sapunika. Nggih salajengipun bagaimana dampak corona punika kagem seniman-seniman wonten ing Desa Selopamira. Nah, puniki mungkin mangke saged dipun bikak sesi wonten ing pertemuan salajengipun Pak punika. Nek kula saged
beberapa seniman ingkang sampun curhat istilahipun Pak mriki. Kena ngimbasipun ya Mas Tanang. Ngimbasipun menika wonten sing pun DP 3 dosa menika Bali gangsal welas niku kan jan pet niku Pak kados seni rias, seni panggung punika boten pagelaran to Pak niku. Nggih pun misalnya pun DP niku DP-ne disuwun malih kan niku topan niki. Nek Pak Seno kita boten. Kegiatan Pak Dalang, Pak Pengrawit, Pak Waduh niki kathah niki Pak seniman-seniman ingkang istilahnya jan lockdown tenanan niki nggih. Niki nggih. Berat niki Niki nggih dari desa dusun monggo sami-sami nggadahi kebijakan tetap melaksanakan yang tetap protokol kesehatan punika ingkang ketat ngaten. Nggih. Tasih dipun tunggu nggih Bapak Ibu para warga interaksipun ten 08 gangsal 7 songo 60 69 setunggal kali 3 08 gangsal 7 songo 60 69 setunggal kali 3. Nggih. Monggo Mbak Desi oleh. Nggih, mbok pilih pertanyaan kaitanipun kali COVID-19 mbok pilih cekap lan mbok pilih menika ingkang dados Pak Bringun sewu. Nggih. Wonten ing pandemi menika kan sedaya seniman menika boten saged napa nggih aktivitas, boten saged ngawontenaken kegiatan. Nah menika saking Dinas Kebudayaan Provinsi menika wonten napa nggih terontong-terontong sing istilahnya sing kaitane iso lah dienggo bantu masyarakat khususnya para seniman budayawan yang ada di Bantul, khususnya wonten ing Selo Pamioro. Mungkin Pak Pri bila wonten informasi-informasi kaitannya mungkin ada pentas daring untuk beberapa kelompok atau mungkin ada semacam nopo nggih ya tali asih atau gimana yang mungkin dari Dinas Kebudayaan ada ruang untuk teman-teman yang ada seniman yang ada di Selo Pamioro. Bila mengatakan Pak Pri. Nggih, matur nuwun Mas Dani. Ingkang sampun kita akan anggenipun nek daring ki terus piye. Ya. Memang Dadak ring-ring. memang dalam kondisi sekarang ini tentu yang namanya daring ini baru ngetren dan memang ini bisa dilaksanakan di tempat. Artinya setelah di daring tentu saja ini pakai online itu memang nuwun sewu monggo wonten fasilitasipun ananging mboten wonten ing adat tradisi utawi nggenipun. Oh bagiane pun nggih. Tradisi namun menika wonten ing kesenian nggenipun bubur. Monggo samangke saged napa menika nyuwun miteran. Nggih wonten Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta samangke wonten ingkang menika ngawikan menika nggih menika bubur nggih gen bagian kesenian. Sebab nek gen ada tradisi nuwun sewu sampun kawula aturaken mbok pilih anggenipun kegiatan-kegiatan yang di luar dua tadi yang sudah kita sebutkan nuwun sewu menika mbok pilih pun gansal rumit utawi nenggo anggenipun perubahan nama diwawasan niku ingkang bahkan di luar dari dua itu untuk sementara kita pending atau kita tiadakan menika Mas Dani lan ugi kula nambahi menika bab wau usulan ingkang nomor setunggal Pak Mujianas ing Silo. Nah menika ateges potensi budaya ingkang sampun wonten Selo Pamioro ingkang sampun kawentar Mas. Nah menika tinggal mangke sumangga anggenipun nyuwun wonten ing radio mboten namung ing radio kemawon
Mbok beli samangke pun lebetaken wonten ing YouTube Dinas Kebudayaan lan Sebagainya, sehingga dengan demikian nanti bisa untuk semakin luas untuk diketahui oleh orang banyak, dan nuwun sewu tiyang sepuhipun merasa bangga lan gembira lan kuyung anggenipun putra putrinipun anggenipun latihan karawitan wonten ing desa Selopamyo. Menika salah satu potensi yang betul-betul ini diharapkan bisa muncul lebih membumi lagi di Selopamyo. Mungkin Mas Dani kaitannya pun kalian desa budaya saat Bantul pun pinten desa budaya gitu. Ya, wonten Bantul menika khusus Bantul nggih. Sadèrèngipun wonten 56 desa budaya. Niku khusus DIY menika wonten Wonosari, wonten Gunung Kidul, Ponorogo, Sleman, Bantul, dan Kota Madya. Menika wonten ing khususipun wonten ing Kabupaten Bantul menika wonten desa budaya wonten kalih welas ing menika setunggal Sri Gading, kalih Sabtu Dadi, Mulya Dadi, Ngilang Harjo, Triwidadi, Trimurti, Bangun Jiwa, Siti Mulya, Dlingo, Seloharjo lan Pangungharjo lan ingkang terakhir nggih menika Selopamyo. Menika wonten kalih welas desa budaya. Menika ingkang sampun napa nggih angsal kekancingan atau SK dari gubernur. Nah, ingkang dereng angsal SK dari gubernur menika tesih naminipun rintisan desa budaya ingkang masuk wonten ing dinas kabupaten masing-masing kota. Jadi tesih kathah nggih wonten ing Bantul menika tesih kathah tesih rintisan desa budaya tesih kathah. Nah, menika kaitanipun kalian desa budaya Pak Pri. Desa budaya, setelah desa budaya menika sesampunipun desa budaya naik kelasnya menika napa Pak Pri? Nah, setelah desa budaya Kelas 2 Mas. kelas 2 atau kelas 1? Nggih, nambahi menika aturipun Mas Dani. Leres bilih Bantul menika wonten ing desa budaya wonten kalih welas ingkang sampun kasebat kala wau. Ananging para pamirsa ugi mangertos bilih wonten ing daerah istimewa Yogyakarta menika wonten 56 desa budaya. Wonten ing Bantul kala wau kalih welas, Sleman kalih welas, lajeng kota Yogyakarta menika sing nomor kemper namung kalih. Lajeng Gunung Kidul kalian Kulon Progo menika wonten gangsal welas masing-masing 15. Nah, dengan Pergub 36 ini tentu ini jelas ada penetapan. Maka tahun 2014 sebagai Pergub dilanjutkan dengan penetapan desa budaya, ditetapkan Mas. Dengan SK tadi ditetapkan dengan keputusan penuh nomor 262 keputusan _2016, yaitu tepatnya tanggal 2 Desember 2016. Inilah ditetapkan menjadi 56 desa budaya se-daerah istimewa Yogyakarta. Nah, ini sebenarnya rentetannya panjang Mas perjalanannya. Dari rintisan budaya yang sekarang ini juga berlomba-lomba akan naik menjadi desa budaya, dan ini nanti apa yang ditanyakan tadi desa budaya itu nanti juga akan naik Mas, yaitu menjadi desa mandiri budaya. Tapi ini nanti prosesnya juga panjang Mas. Maka di dalam desa budaya, dalam pembentukan desa budaya itu dari tahun 95 itu ada progres dan perencanaan Mas. Nah, ini harus ada program, ada jangka pendek, jangka menengah, dan ada jangka panjang. Nah, salah satu menjadi kunci ukuran kok iso dadi desa budaya. Nah, mereka kan kok ujuk-ujuk, mboten ngangge ujuk-ujuk. Ini ada 5 parameter yang sudah tadi kami sampaikan berkaitan dengan 5 item tadi Pak Danang. Nah, sehingga dengan demikian
penilaian itu juga bisa ada nilainya. Ada nanti desa budaya bisa menjadi tumbuh mundur, bisa jadi. Bisa. Nah, bisa, maka ada 3, yaitu taraf, yaitu tumbuh, berkembang, dan maju. Maju ya? Iya, jadi setelah penilaian itu nanti tumbuh, kemudian berkembang maju. Nah, kalau maju ini nanti bisa naik kelas menjadi apa yang ditanyakan tadi, desa mandiri budaya. Dan ini tentu harus memiliki kesiapan yang jelas dan betul-betul memiliki ketahanan pangan juga, Mas Dana. iya. Karena itu juga ada 5 item lagi nanti kalau kita sudah masuk pada desa mandiri budaya. Itu seperti itu, Mas Dana. Jadi karena kalau kita sudah bicara desa mandiri, konotasi kan mesti nuwun sewu, Mas Dana. Wah, kayak ning dhewe iki dadi apa-apa biaya dhewe, biaya kan ngoten, Mas Dana nggih. Nah, ini monggo nanti tentu ada pemikiran ataupun konsep dan bagaimana mau menuju apa yang disampaikan, pertanyakan Mas Dani tadi berkaitan dengan menjadi desa mandiri budaya. Itu seperti itu. Menawi dan desa Selpamera mereka kancinganipun anu nggih napa? Gamelan perunggu ya Pak. Injil lah menika ingkang saking Pak Gubernur kalau mben menika tahun 19 menika ya injil leres. Menika sagedipun ginakaken dhateng warga kelompok seni agem Gladen Krawitan. Jadi tesih dipun tanggo interaksi kalian warga wonten ing nomor 08 gangsal 7 songo 6069 setunggal kalih 3. Ulang malih 08 gangsal 7 songo 6069 setunggal kalih 3. Jadi sanesipun Mas tadi ada. Sinambi ngantos sedulur-sedulur anggenipun interaktif pilih kula kalian Mbak Desi menika tasih nenggo saking sedulur-sedulur kaitanipun NIK nomor induk kesenian. Nah, menika kula suwun monggo para kadang ingkang gadah sanggar, gadah kelompok kesenian ingkang dereng pun daftaraken mila saged kita bantu mengke awit napa damel nomor induk kesenian menika. Salatipun sepindah ada kelompok yang jelas, jadi kelompoknya cetha ngoten lho, mboten nggih aktif. Lajeng ingkang kalih ada ketua, sekretaris bendahara dan anggota. Dan sakmangke ketua, sekretaris lan bendahara kedah melampirkan fotokopi KTP wonten ing proposal pengajuan nomor induk kesenian. Mungkin saged menghubungi kula wonten ing nomor 08564 38 4565 Nah, nika monggo Tapi nomor ingkang sampun disebat mau kita kita. ya utawi nomor ingkang pun kasebat wonten ing ngajeng nomoripun Bapak Danang menika saged mengke lewat Bapak Danang. Nggih menika wonten interaksi saking Bapak Ibnu Selopamyara. Pilih monggo. Monggo Pak Ibnu, monggo. Sebentar lho Pak. Aduh, putus ya. Putus. Putus nih. Tidak das Nomornya sinyalnya saya jelek. Tak WA saja. Saya berinteraksi kalau wonten ingkang interaktif dan tembe dan kendala kalian komunikasi nipun. Lajeng Pak Pri menawi desa Selopamyara punika ingkang sampun kalampah punika posisi desa Selopamyara punika kalebet
desa budaya ingkang pripun Pak? Nopo kekuranganipun nggih? Awi sareng-sareng sekalian warga masyarakat punika damel maju desa budaya dan Sela Pamioro Pak. Pripun Pak? Jadi kan tim monitoring pasti kan ada kelemahan-kelemahanipun. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Danang. Awit menapa ingkang dados panuwunanipun berkaitan kalian desa budaya Sela Pamioro. Ini tasih kemutan kalau menika wonten verifikasi penilaian berkaitan desa budaya wonten ing taun 2019. Nah menika ugi salah satunggaling kagem penilaian desa budaya menika tumbuh berkembang atau maju. Dados mila nek menika mlebet wonten ing desa tumbuh otomatis nuwun sewu menika otomatis turun. Menika alhamdulillah gandeng desa Sela Pamioro menika kalebet desa yang berkembang masuk dalam maju. Alhamdulillah. Nah, menika terus wonten kenangan menika sak perangkat gamelan perunggu menika. Menika ateges bilih desa Sela Pamioro menika kalebet wonten ing berkembang menuju maju. Oh, nggih. Menika alhamdulillah Pak Ibnu badhe interaksi menika. Nggih, monggo pun lajengaken mangke. Nggih. Monggo Pak, assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, monggo Pak. Nggih, sebentar. Sami siang langsung wonten ing FM Seloram. Nggih, Pak. Pun sewu nika kula nembe wangsul dados dilalekun jasanipun klik FM Seloram. Niki nembe wangsul dados bos kok mireng-mireng wonten acara interaktif. Dados serat di dalam nyuwun sewu nggih pun kula nyetel bilih wonten setunggal kemawon ing badhe kula solat pirsa. Nggih, Pak. Monggo Pak Ibnu saking Lanteng Kalih. Nggih, monggo Pak. Nggih. Krana kula menika menapa nggih sampun dipun paringi napa nggih ya saking desa yang suruh ngerawat gamelan ingkang perunggulan ingkang mesi menika saking metunggungan terutama Sela Muda Budaya menika karena ingkang utawi sami wonten ingkang nyuwun pirsa. Nggih, Pak. Yuk kapan Pak iso latihan meneh wis kangen swara gamelan. Lah menika ingkang saged kula suwunaken pirsa lajeng kala wau kula segede mirengaken aturan utawi protokol ingkang saged dipun laksanakaken. Menika ingkang badhe kula suwunaken pirsa. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun dhateng Pak Ibnu saking Dusun Lanteng Setunggal Lanteng Kalih Sela Pamioro. Nggih, saged kula langsung jawab nggih Pak nggih. Mungkin Pak Pri saged nambah nggih. Terus ing kembali malih kang sampun kula aturaken meskipun saking Bupati saking Perhub menika tanggal 30 Juni menika tesih dalam keadaan darurat corona nggih Pak nggih. Nah, tapi monggo mungkin diatur saged gladen kerawitan ning nek kerawitan nggih pun atur jarake nggih Pak nggih. Diatur jarakipun nganggo masker. Mungkin nek enten salah satu anggotanipun rada anget-anget kasuwun boten sah ngayahi riyin keadaan badanipun boten sae gitu. Nggih, terus monggo saged dipun mulai gladen malih karena dari track
perkembangan corona di Bantul juga mengalami penurunan. Alhamdulillah, mudah-mudahan nanti di bulan Juli ini ada Perbup yang bisa memberikan kepastian bahwa mungkin dengan nama new normal atau apa, yang jelas kita harus terus melanjutkan kehidupan ini dengan standar kehidupan yang baru, dengan standar-standar yang lebih baik untuk mudah-mudahan corona ini ke depan dados malaria kan gimana? Anu bahaya nih, enten obatnya nggih enten pripun cara menanggulanganipun ya. Terus Pak pripun ngono? nggih kados ingkang pun aturaken den panjenenganipun Bapak Danang dumateng Bapak Ibnu pun saking lanteng kalih nggih niki sing ini yang merawat gamelan terus diminta untuk latihan ingkang bahkan kalau wau sampun punaturaken sumangga ananging protokol kagem menika kedah ketatipun Pak ingkang bahkan di menika wonten mangke ngagem masker wonten ing cuci tangan utawi hand sanitizer lajeng mangke wonten menika jaga jarak nek gamelan biasanipun jaga jarak lantas mangke nuwun sewu Pak Danang kula kesupen kagungan menika mboten napa sing di suhu menika alat ukur nah menika nggih nah menika mangke ugi sangat penting untuk bila wonten apa paraga utawi anggota suhunya di atas di atas itu sumangga nggih syukur-syukur nek pun krasa pilek napa mboten sah nderek rumiyin mboten ana ingkang bahkan mbok bilih estu menika panyuwunanipun kathah saking kelompok-kelompok seni mboten namung desa Selopaniara kemawon ananging mbok bilih wonten ing wau enjang ugi saking Gericak Desa Budaya ugi napa menika kota ugi ngawontenaken nyobi gamelan perunggu menika ingkang bahkan menika ugi jaga jarak. Nggih, dados protokol kesehatan ini sangat berjalan dan ini harus hati-hati sekali. Mekaten Pak Ibnu mbok bilih samangke saged pirembagan kalian kelompok utawi rencang. Ada pertanyaan. Nggih. Makatan Bapak Ibnu saking lanteng kalih mugi saged dados dibiwarakaken kalian kadang-kadang pengrawit kagem Gladen malih ngisi tetap jaga jarak mengikuti protokol kesehatan ingkang sanesipun. Dan desa juga sampun menyiapkan APD ataupun alat ataupun face shield. Nah, itu saat ini enten face shield Pak. Yo nggih nggih. Kaca menika nggih tamen kaca nika. Tamen kaca niku nggih. Desa juga ada, terus baju APD juga ada. Niku. Terus kalau ini nggih sampun untuk persiapan untuk warga, misalnya ada yang reaktif menikah desa siap. Jadi Mas Jadi monggo atau kembali ke saya? Cukup saya kira. Cukup Jadi alhamdulillahirobbilalamin dalu punika sampun kalampahan acara nggih punika dialog interaktif pemerintah desa Selopamioro kalian tim monitoring desa budaya Pak Priyono kalian pendamping desa budaya Mas Jati kalian Mbak Desi mugi-mugi saged kalajengaken ing dinten-dinten sanesipun mungkin minggu ingkang candhaipun saged dipun acara malih dipun adani malih acara punika niki alhamdulillah matur nuwun kalian Bapak Musiana Dinus Tunggal kalian Pak Ibnu nggih kang sampun ikut serta pinter Kali wau Pak Darminto, Romo Darminto kali sinten wau lah. Nggih. Wonten matur nuwun awet nyawiji wonten ing Radio Selokam dalu punika. Mugi-mugi wonten manfaatipun, mugi-mugi Covid corona punika enggal
bablas. 12 Kabirat saking desa Selopak saking Indonesia lan kita saged normal malih berbudaya malih. Nambahi sekedhik Mas. Iya, iya. Nah, menika sadèrèngipun pun pungkasi utawi pun tutup. Estu kula namung weling menika kalih pendamping desa budaya. Mbok sumangga tetap berkoordinasi dengan pemerintah desa, kemudian pengurus desa budayanya, terus bagaimana nanti untuk rencana-rencana daripada kegiatan yang akan dilakukan. Boleh jadi nuwun sewu sekalian mawon pendamping nek urung entuk pentas yo ndandani administrasi profil desa budaya, Oh, jelas. ditambahi, disempurnakan, atau dengan latihan nari dengan 3 orang atau 4 orang yang dengan jarak itu, dengan masker dan sebagainya, boleh nanti di apa namanya itu di online, divisualkan, itu kita, boleh. kita punya emprak, Nah, tari itu. emprak khas Selopak. Itu monggo nanti pendamping ya, sehingga mudah-mudahan nanti ini menjadi jaminan kerjasama yang sangat baik, dan kemudian mudah-mudahan desa budaya Selopak Mioro tahun depan untuk penilaian desa mandiri bisa masuk juga, amin kan begitu. Makaten tambahan saking kula. Nggih, wow sempat dipun sempat daring nggih. Punika insyaallah mangke damel YouTube kalian Instagram khusus desa budaya. Mungkin Mbak Desi atau Mas Dani yang membuatkan, saya yang mengisi saja, atau kembali saya yang membuatkan, saya yang mengisi. Nah, gitu. Nanti Untuk koordinasi. malam ini kita merekam Bapak Ibu, kita merekam di video dan insya Allah nanti akan disiarkan di Instagram TV atau di YouTube channelnya, nanti kita sharekan ke Bapak Ibu. Cekap semanten, para pademan pamia Mangleman Seloram FM yang dalam punika matur nuwun awis sedaya kawigatosanipun amin acara punika. Ayam tentrem, Aku nggak iso status. Ramaida. Ramaida. Terus status kan itu. Iya.